nggih. Monggo. Aku tak ning kene. Si Mas. Menawa iki kok nak metu meneh. Iki yang metu meneh. Layang kangen. Bapake sampun ibune dereng lho. Ayo bawa lek. Tinggal melih. Karo bawa lek mlaku lek. Ya, siap. Nadyan wujud temong peksi agawe talining bronto Aku seneng lho Mas jujur karo suaramu Mas. aku seneng paring Sumpah yakin. alus manis tur merak ati Duk brangkung bang. utuh Udah tau. wes suwenggon kula lono Bebelo. Wirat golek isi podang jenar tan urung srihuning. ibu ngaing atiku Kuwi jenenge nek cara nggon aku ki cengkok Candra Lukitan. ya ora cengkok dalang gino ki ya namanya ya nyanding bisa dadi tombo Pak. Lega mriki napa beksan? ayo yo Lega mriki napa beksan? Mriki mawon. Lalu kok kene, jare lunga kene. Halo halo.
Dek Yati, Kemon. Oke. Kita berdua ngudang temanten berdua. Takut
Rakani. Nek latihan ki Yuk. Ya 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 ya. La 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 la. Yo.
dilanjut apa Nggih. meleh? Napa meleh, Pak? Sampun. Sampun. Lanjut. Lho, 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 lho.